Saking mau napa namine? Sari bro. Pipo napa pak? Tim ajar waras. Pangunci. Pangunci. Lah gemboke pundi pak? Bojomu ya enak omahmu pak. Lajeng nggih. Malaria apa malari itu satino kaya sewindu. Oke.
nang kene Mas. Bos Jerry mosok ya ora ngeki banget. Astri. Tok ono dok ini lho Bos Jerry. Aku nyegat Mas Waloyo aja mulih sik yo yo. Mas Wal, aku kendur sik lho pokoke. Malari ya, Dek. Terlalu banyak asap. Pripun? Oh, nggih. Lajeng nggih, Pak nggih. Malah kecah maksudnya gitu loh.